Yatrangan ing kalangguan Aglar pandan moncar dina lir kekonang Surum sorotitan padang kasor lan bajaring Purnameng kegono dasare mangsa katiga Sigar sambuka tutuping gendhoga Sang Jaya Sudarga parandining salebeting gendhoga Raden Gatotkaca camet Ajina Ranta kanggo ndeli punang tutup Temah datan kawo sambuka tutuping gendhoga kagyat kadrakasan Prabu Jaya Sudarga wau Edan sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana sinuwun nyatanipun tutup kula bikak mboten saged goblok wong isih kekancingan ngene kok dibuka mika mboten nonton kancingipun nek ngono pancen pinesti swara Drupadi rada aleman nggih njaluk sing buka panjenengane ingsun rada mundur Jaya Sudarga iki kok nek tak buka Drupadi ngetok wak tubruk nggih kula semanggaken paduka Gusti kula sanata sumangganipun badhe buka tutuping gendhoga menika iya njaluk pangestumu ya nggih gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung binokak tutuping gendhoga klakon kabuka punang gendhoga nalika semanten tanggaping gati risang Garukaca kemutan dawa timbalanipun ingkang wohing Darawati sigra nyaut Prabu Pathokol bawasane dibeto ngambandir kantara kaget Prabu Jaya Sudarga Para Drupadi halo Para Drupadi kowe ndelik nanti Para Drupadi